kaendo. Awe. Sikile nek dibuka sekrup tok. Ora ya, tak bukake piye? Kaendo. Iya. Ayo eman. Kok kowe ngecero wanda? Iya. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo eman. Maksudnya ki untukku sing sebelah kene. Nek dijabut, nek kancane mangan iwak, apa aku kan ngemut iwak? Iki nek marahi lara lho. Iki tak eman ki nek iso nggo mangan sate kambing padake. Nek sing graham ngene dijabut terus nek mama kan atene aku kuwalat ro geter. Lagi mame sing empuk-empuk wae. Padake. Mangsane. Tadi warna-warna panganan kuwi. Lah ngapa? Lah niku kan di parabi payek to. Sawa. Burine jenengan. Wanda, kowe tetep mengina kowe. Kowe tetep kowe Wanda iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur adoh. Kok kowe ngecero Wanda? Lho, kula meng nganu jenengan ning kala iki jenenge peyek Wanda ngono. Aku urung tau muni ngono Ndek. Iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lha. Biyen kapan? Seksine sapa? Seksine wong kok. Rekamane ndi? Kowe seneng. Ya sesuk tak setelke. Kowe gawe dunake peyek. Nah aku ora diparani lho. Lah apa wani iki? Oh, kowe. Wah, aku ya kebangetan kok nesu kok njur ming nang kene muji sarwa. Pone piye? Pak Wanda. Ayo kowe rasah sik. Pritenan nang tasih Nang kene muji sarwa. Pone piye? Pak Wanda. Ayo kowe rasah sik tak ndo. Kono ora apa-apa mbok menawa dinehke. Oh lah, pancene. Ayo ora ndek untu ya. Kendel. Ayo, aku men kemekelen. Iya. Gareng. Bagok sing ngomong ki. Oh iya. Tiwas keplak kowe aku. Yo, dibawani ti. Nggih. Engko aku arep njaluk Agnes takon nembang angenteni. Angenteni timbuleng si selarangkeng. Nano, piye kae? Ayo sungkun manut Agnes. Sian. Ayo gak wis. Nggih ngrungokke niku lho gendere. Oh, sing gender ganti kaya peyek ku ya. Cowek. Peyek ini harus dicokot ngantil kuwi. Oh, Liyane wae, Gum. Liyane sing apik-apik isih akeh. Iya. Ki mau sesideman Mbak Tatin, monggo. Mbak Tatin langsung kemawon jumeneng. Ki disuwun karo Pak Amri gara-garane rada dipanjangke. Oh iya, ya lapor Mairot. Gara-gara. Oh iya rek iya. Petro ora ditapung tukang. Bedegel. Arep nesu kok kleru. Ngarani bedigal. Bedibal kok bedigal. Ayo, Ndang, jumeneng Mbak Tatin. nggih kendalu Pak. Wajan ya. Ayo iki sing request paling laris ki Tatin. Iya ya iso ora apa-apa, arang ya dhewe-dhewe. Iya. Ana sing seneng Tatin, ana sing seneng
Orisa apa Elisa nek sing teneng karo Ayu ana sing seneng karo Agnes pokoknya bebas request sinden bebas ya asal ana tetembungan membayar lah iso regane dhewe-dhewe heeh Santosa kesel banget kok mulai kok biasa nek kesel banget kok mengarep nesu ae lho. untune lara tim. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo eman. Maksudnya ki untuku sing sebelah kene. Ha nek dijabut nek kancane mangan iwak, apa aku kon ngemut iwak? Iki nek marai lara lho. Iki tak eman-eman ki nek iso nggo mangan sate kambing padake. Nek sing geraham ngene dijabut terus nek mama kon atene aku kuwalat ro geter. Lagi mame sing empuk-empuk wae. Geter iso. Penggenderku kae malah lucu malah kualik lho. Nek mangan iwak, le mangan untu ngarep. Nek mangan ager-ager malah untu mburi. Dadi ager-ager iwak iki atos ager-ager. Ha iya. Wonge wis ra menyang isih tok rasane. Ayo men nggo hiburan ning omah ya dhewe meng karo anake. Ning kilang-kilang kok ya. Iya. Eman-eman kok ya iki tak obati wis saiki wis ora krasa ngene. Ya iya, ning kok isih emosi wae. Mbok ati wedhus. Mergo ati wedhus. Heeh, pancen aku mau awan mau jajan ati wedhus. Lah iki nek mangan sing empuk-empuk ngono ki wae. Ayo. Contone ati wedhus. Arep apa? Ager-ager ya, Mbok. Putu. Ayo, kae ya empuk. Telo pendem. Kae goreng sik to. Ning telo saiki aja ngece telo lho kok. Telo iki saiki dadi makanan terfavorit. Nek le masak iso digodhog sik, bar digodhog digoreng, diolesi keju. Wah, telo iki dadi enak banget. Wah, nang kutha kono laris banget. Jenenge telo keju. Lho, iya saiki meng kari pinter le masak kok. Peyek lho. Peyek iku ya enak. Saiki peyek iki ora mung peyek kacang tok lho. Peyek jingking. Oke. Warna-warna peyek kroto. Kroto iso dipeyek. Iso, enak. Peyek laron lho. Padake. Mangsane. Dadi warna-warna panganan kuwi. Nek burine jenengan niku termasuk napa? Wah, kowe ngece. Lah ngapa? Lah niku kan diparabi payek to. Sapa? Burine jenengan. Wondo, kowe tetep mengina kowe. Kowe wondo iki ala tanpa rupa iki laire bareng aku lho. Napa? Dadi iki sedulur ado. Kok kowe ngece ro wondo? Lho, kula meng nganu jenengan ning kala iki jenenge peyek wondo ngono. Aku rung tau muni ngono ndek to. Iki senengane adu-adu. Ora lho, pas biyen niku jenengan iki lha. Biyen kapan? Seksine sapa? Seksine wong kok. Rekamane endi? Kowe seneng. Ya sesuk tak setelke. Oh, kae dunake peyek. Nah aku ora diparani to. Lah apa wani? Oh, kowe. Wah, kowe ya kebangetan kok nesu kok njur ming nang kene muji sareng. Pene piye? Pak Wondo. Ayo kowe rasah selak ndo. Kono ora apa-apa mbok menawa dinahke. Dinahke. Pak Wondo mengel pripun ta? Oh lah, pancene. Ayo wong ora ndek untu kok ya. Kendel. Ayo, kowe men kemekelen. Iya. Gareng. Bagok sing ngomong ki. Oh iya. Diwas keplak kowe aku. Yo, dibawani ti. Nggih. Engko aku arep njaluk Agnes takon nembang angenteni. Angenteni timbuling si selarangkeng.
Nana, piye kae? Ayo sungkun manut anut. Sian. Ayo gak wis. Nggih ngrungokke niku lho gendere. Oh, sing gender ganti kaya peyek ku ya. Cowek. Peyek nek dicokot ngantil kuwi. Wiwitane anderek sang peki Pino pria bagus kang olah budaya. wah anggere statin ngadeg ngono kuwi. Komen-komen nang YouTube kuwi. Wah. Endi sing wow. Tatin Maksudnya? semakin wow. Nah, ono sing tatin Bainol. Tatin luar biasa. Arung ndelok asline. Ayo. Awi. Sikile nek dibuka sekrup tok. Wah. Ora ya, tak bukake piye? Kaendo. Iya. Wah, gara-gara. Sowan menyang kutha kagedhe Mambengi sidane wis do bali sepi ya, Tru. Heeh. Kowe jagongan ro glundung pringis ora, Tru. Tambah loro. Wah, iya. Glundung pringis mata kucing karo plembungan. Sinten iku, Pak? Sinten e? Glundung pringise sapa? Lopes. Mata kucinge Denko. Karo omong matane bloro-bloro. Kaya arep nadai yang nek coplok lho kok. Plembungane bodong kaya. Mlumah ki wetenge kaya Bandara Treska Yongyon Slendang kuning kang saking wukir. awe ra ngerti. Mula wong ki anggere nang omahku bengi mesti wedi. Ayo. Ayo singup ya, Gong. Ora perkara singup, kancaku ya kaya panjal maning demit. Ayo. Sing do ngancani iki. Nek ora ana wiyaga ya Mbah Ubra. Ayo. Kok anggere muni guyu karo ilate metu, ha untune ompong kok ilate metu. Kaya ula kisian lho. Anggere takon mijeti aku aja guyu lho, aku wedi aku. Mboten. Teman setia mesti ngancani anggere ana wong mesti langsung menggok, langsung turu. Jare ngancani kok langsung tuh. Heeh. Suara kurang pramana Ning wasis angungrom marang bendara Tyah Sulistya
terus tresno sesideman nane udu kuwi ya mong kuwi nganu jenenge kuwi sarwa sarwi Nrek. Ya, mangga. Terus no sesideman. Paten ana timbang pepisahan ya luwe becik paten ana melung liwat kincanging alismu monggo liwat kincanging alismu dintake din lela urip ana mau pamundutan wis diaturake ya kuwi sesideman ya bae tatin waduh bae apa bae idra ora bae iki sing nembang Mbak Tatin utawa disebut sesideman wit tatin ngono kuwi bersama Tatin aku kuwi gendhi Gong aku arep nembang ya nembang ngrungokke suarane anakku wedok Agnes ya angentani timbuling sisilok kuning
Langking. Ya, men jumeneng sik. Ha iya. Wong sementara iki ya urung ana pamundutan tak aturake sing langgam sing rada apa jenenge iki ya biyen-biyen ya, Tru. Iya, karo nggo nyapih apa gubuk asmara. Ndak nggo pamundutan gubuk asmara wae. Heeh. Oh wis, yo. Pelok barang. Ah, paling seneng aku. Ya. Harmoni pelok barang rasane meriah kali, Tru. Ya. Angko ya sekali-sekali rasa cara wetan, cara ngayuja pelok barang. Wah, apik. Heeh. Engko bungkek begitu mengo nang pelok barang langsung dipaku. Ndak nolah-noleh terus ya. Ben langsung nang pelok barang terus. Heeh. Menyurau. Heeh. Apila barang ki penake suluki anu pamadare Jaka Lodang kuwi engko mlebune entung ten sigra milir sangkata sinangga bacul piye ya penak nang ning nani manguwa bangsi manyura wancine kuwi ya penak ya edan lan wae Penak kabeh nggih, Pak. Penak kabeh. Kula nggih seneng e. Weh, ayo wis padha, kowe seneng pelok barang, aku seneng pelok barang. Sik penak-penak niku. Petro seneng slendro ta? Slendro nah. Aku nek ora slendro ora. Sip, ayo. Bawani nah. Ya, monggo. Kula deg-degan e, Pak. Ngapa kok nembang kok deg-degan ki? Rasa ngematke sapa-sapa. Heeh. Mboten. Saliken didoni wae nek ora ngemat. Ketokne ra ketara kae lho. Bawane apa ki pelok barang ta apa maneh pangkur anu apa dandang kula bancet. Iya. Ya kyangira pangkur. Mangga. Kiraku kowe Citra Dandang gula Malangan. Oh, penak mujur. Heeh, Dandang gula Malangan. Dandang gula Malangan iki ngedet-geti. Heeh. Amung tanra. niki pangkur nggih, Pak. Oh iya, pangkur Malangan. Sinom apa, Pak? Sinom. Kinanti. Nggih, pokoke sak ketemune. Wah, wis ngarani ya do slip-slip. Dandang gula wong di sing pangkur di Kinanti. Heeh. Ya wis gambus. Gambo, ha? Gambo. Pritenan Hah? Gambo. Kolbok. Kowe iki nek ora dong cakepane iki rasa sok miwir. Wong lambe ora tau pas kok diuja. Blem.
Lambeku nek nggo dolanan tibane mesti mangap lho. Oh, apa? Blum blum blum. Ah, nek coba blum blum blum. Ah, iki mengkep. Sesuk ki tanggal 23 ya, Tru? Heeh. Wah. Aku tanggap warsa. Tanggap warsa kaya sesuk kanca-kanca teko kabeh. Ya. Belehke wedhus. Weh. Ah senengane do ora percaya. Ah wingi kowe muni tok belehke lele. Gelem apa kepatil cangkeme? Belake wedhus asli loro. Oh iya ya, tenang wae. Utangke dit climen. Iya. Asih le nyaur piye? Dipotongke bayarku. Oh iya. Santai wae, Pak. Wis aku wis mau wis cek wedhus ana sing gedhe. Heeh. Wedok. Iya. Ning ora nggo syarat ora apa-apa, Gong. Sing penting dibleh. Bleh pokoke. Nek ora ana wedhus ya loro, ora ana wedhus loro ya wedhus sikik siji ya. Moh. Ah padha iwake moh. Ora entuk karo agama. Ora pareng ora. Loro ya loro. Ah, ora teko rugi saja. Iya. Lah sembadani pokoke. Heeh. Khusus sing enong tak turai sirahe ning sungune sisan kon mlethak. Iya. Nganggo diturai napase lho. Rasaku. Terus pong-pongane metu. Pong-pongan. Iki dudu dandang kula Malangan iki to. Audu. Iki sing kari dhewe. Gledang-gledang lakae bocahe teko. Oh, ae yo. Wah, gledang-gledang lakae bange teko. Ayo ndelik. Iya nek sing nyuwun meneh saka PWKS Jabodetabek. Heeh. Iki nyuwun tembang kangen ya engko diaturake ya. Heeh, wis menawa-menawa santai wae kok. Ya. Terusno ya. Gledang gledang lakae bocah
Iki wingi sore ya aku dibel karo piyai seniman saka Surakarta. Apa? Mbok coba njajal perahu layar slendro mengko. Oh iya, engko dijajal bareng-bareng. Apik kuwi. Heeh. Ya kancane iki sik gembira. Nek gamelane muni dadi terus. Dadi aku mau wis ditabuhi karo si kuwi lundung pringis kuwi. Lundung. Ayo no. Ya, wah mesti jos iki. Ya. Manja tenan. Ya, mau aku mau ndelok meneh nggon storine si Mamantri. Heeh. Tak delok ya. Ngenteni. Wah, lah kuwi termasuk langgam kesukaanku ya terus. Iya. Lah ngenteni kuwi. Oke jane langgam-langgam sing apik-apik iki oke, iki oke ming ora tau do diunekke. Ya. Kaya to Wido Semi ayo apik. Apa? Aku rasane kaya arep misuh lho, Tru, nek kowe omong ngono kuwi watone lekop ngono kuwi. Iya ya ora apa-apa. Apik iki mau. Heeh. Tembang kangen. Ya, ya diaturake. Ki engko ya ana sing nyuwun liwung. Wah, diaturake ora usah apa-apa. Ora usah apa-apa iki maksude piye? Yo, sapa sing kepareng arep ngaturke tembang kangen? Ya. Mbak Neti. Ya. Sing suwe ora ketemu, ya. Kepiye kok ming arep ngadeg kok dadak mendonong? Heeh. Lah nggih kewas kerian ndak tiba to, Pak? Lah iya. Aming weruh wong ngadege kok mendonong. Hah?
Yo, tembang kangen dibawani sik. Ya, mengko gek liwunge Prastiwi. Ya. Ayo ora kok nembang. Wah, ayo wis bendina nembang ora. Bendina nembang, bendina mangan wis ora. Srana enteke pokoke. Ayo. Nggih. Pangkur nggih, Pak. Sakaremu. Buka apa? Loh, maksud iki bawane pangkur. Ora kok njur gendeng pangkur ki ora. Rujak-rujak ote mlekat rek gulane jemek ngono. Yo. Mingkar mingkureng ukara. Weh, edian iki luar biasa. Neti mencoba pangkur Semarangan. Wis sanes, Pak. Udu pangkur berarti ya secang. Goblok. Gareng sepono surene kok radong. Udu pangkur secang wis. Muntilan. Aduan. Akarana karenan marti siwi sinawong resmining kidung sinuba sinukarta mreka tarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama agame ngadi. Oh, wis ngono. Yo, rampung. Ora kok kowe kok yo rampung. Piye malah kok yo rampung. Atus. Ya. Karenan marati sewi coba balen ana net ning aja tok ampet kowe iki isih suarane sinawung resmining kidung kuwi ngati-ati kena ning los sinawung resmining kidung cul rasa digondeli ben loske suara aja gondeli suarane lho ha iya los sinawung resmine kidung cul ikhlasna tegakna Ikhlas. yo gawe sinawung mineng kidung nah janjane ming kowe iki janjane ming isih sok tok gondeli kok senengane angleleng wonge Allah kok maksudnya suarane kemaki Karto Dimin mereka tarata
pakartining ngelmu Nanti ki geleme pentas ki mek ning dina Senin, Selasa, Kamis, Jumat, Minggu. Mergane napa Pak niku? Mbok ora ngerti. Aku iki tak mergane apa kok? Anggere dikon klimen niki dina napa, Pak? Rebo. Mboten ajeng mangkat lho. Ora ya. Mboten to, Pak. Bocah iki ngapa ya aku ngono. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kang tumraping tanah Jawa. tanah Jawa agama ageming Semene sing ora guyu kok ming sing nyiter. Kancane do. Wah, no. Dek arep guyu wis dinganane iki. Wah, ya. Api ya sing ndelok ya kancane dhewe nek ora gayengke kancane dhewe. Arep gayengke sapa? Ya. Mangga tembang kangen ya.
kaya bengi iki lho. Iya. Kaya dhek kaya melepaskan semua beban hidup. Jos. Mula aku mau begitu iramane sesek. Aku langsung lepaskan, ekspresikan. Ya terus langsung ngene. Minggat. Loh, apa iku ngono? Apik tenan iki, Mas. Heeh. Aku melu njogan ning nggone ra cukup. Wah iya ra apa-apa. Pras. He. Cah kurang ajar. Ayo, liwung sedelo wae. Kati liwung atiku. Wis langsung. Wektune mepet e. Isih tombah tembe wae. Ha iya, takon batesi esuk. Paling ora pamundutan ki maksimal 5 wae, Tru. Heeh. Sing nyak yuta. Ha iya. Anjane diantan bagene. Pritenan nang tasih